Salam karahayon, pasamuan kinasih, kula panjenengan pinanggih malih ing peladosan ibadah online pasamuan GKJ Wonosari Gunung Kidul. Minggu menika tasih wonten ing saklebeting wekdal pranatan pengetatan pembatasan kegiatan masyarakat kangge ngadepi pandemi COVID-19. Supados enggal rampung lan sirna. Sumangga kita sengkuyung pranatan menika kanthi tetep ing griyanipun piyambak-piyambak ngirangi kempalan ingkang boten wigatos lan netepi protokol kesehatan. Ing pangibadah menika dipun adani tukar mimbar peladosan kangge mengeti ambal warsa Sinode GKJ ingkang kaping 9. Pangibadah ing GKJ Wonosari badhe dipun ladosi Pendeta Dr. Andes Eli Subagyo, pelados saking GKJ Sidomulyo Sragen. Sumangga sesarengan lumebet ing tatanan pangibadah. Shalom, sugeng enjang. Bapak Ibu, tuwin sederek-sederek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Sang Kristus. Sumangga kita wiwiti pangibadah tukar mimbar HUT ke-90 Sinode GKJ ing mangsa new normal Minggu Prapaskah kapisan Minggu 21 Februari 2021 kanthi tema Darbe pangajeng-ajeng ing prasetyaning Allah. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus, sumangga kita sami nyawisaken diri lan lumebet ing pangibadah Minggu Prapaskah kapisan lan pengetan ambal warsa kaping 9 Sinode GKJ. Sumangga sambi mendhet wedal ning sawetawis kangge ngraos-ngraosaken sih kamirahanipun Gusti. Sumangga kita sami mendhet wekdal ning kawiwitan.
wekdal ning cekap pasamuan katuran jumeneng. Pasamuan ingkang kinasihan ing Gusti Yesus, pangibadah kita ing minggu menika kanthi jejer darbe pangajeng-ajeng ing prasetyaning Allah. Sumangga kita sami sesarengan sowan marek ing ngarsanipun Gusti ing salebeting pasewakan menika kanthi manah ingkang tulus lan bingah awit saking sih kamirahanipun Gusti. Puji syukur dumateng Gusti. Sumangga kita sami sesarengan memuji Gusti kanthi ngrepekaken kidung pasamuan Jawi inggih menika KPJ gangsal padhanipun setunggalan kalih. Duh Pangeran. Semoga pangibadah menika kita sengker kanthi pengakening manah kita mekaten. Pitulungan kita menika pinangkanipun awis saking sawab berkahipun Yehwa ingkang nitahaken langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wontena ing para sedherek sedaya. Inggih wontena ing panjenengan ugi. Sedherek ingkang kinasih, endahing kluwung ngengetaken sih setyanipun Allah, anggenipun ngerancang rancangan endah tumrap para umat. Lengkunganing kluwung ngengetaken malih sih setyanipun Allah ingkang boten nate pedhot. Kita lumebet ing pangibadah Minggu Prapaskah kapisan
kanthi pangraos bilih Gusti Allah ingkang setya tuhu tansah nunggil kita sedaya ing sadéngah kawontenan. Sumangga kita sami nyumendhakaken gesang kita dumateng Gusti kanthi kita repekaken kidung pasamuan Jawi inggih menika KPJ 21 padhanipun setunggal dipun kidungaken kaping kalih pinujiya Gusti Allah. Pasamuan katuran lenggah. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita ngakeni sedaya dosa lan kalepatan kita wonten ing pangdonga pribadi kawula dherekaken. Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, kepareng kawula sowan ngarsa paduka Gusti ngaturaken panuwun syukur awit sih kanugrahan paduka ingkang saestu ageng wonten ing gesang kawula. Katitik ing wekdal menika Gusti, paduka sampun ngeparengaken kawula makempal wonten ing papan pangibadah kalian sederek kawula ingkang wonten Wonosari. Dene ing wekdal menika Gusti, kawula badhe nyawisaken manah kawula kangge memuji lan mirengaken sabda pangandika paduka. Gusti, kawula ngrumaosi wonten ing gesang kawula menika kathah dosa tuwin kalepetan ingkang sampun kawula tindakaken. Monggo Gusti, kawula nyuwun sedaya pangapunten saking paduka. Paduka sucikaken jiwa raga lan roh kawula Gusti, saengga kawula saged tansah sowan wonten ing ngarsa paduka lan kawula pantes tansah dados putra-putra paduka. Gusti kepareng kawula masrahaken pangibadah ing wekdal menika saking wiwitan dumugi ing pungkasanipun inggih namung wonten ngarsa paduka. Paduka piyambak ingkang mimpin. Mangkaten pandonga kawula Gusti, menawi kirang sampurna mugi paduka kersa nyampurnakaken. Inggih namung wonten asma Gusti kawula Yesus Kristus, pandonga kawula menika kawula aturaken. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita nyuwun pangapunten dosa dumateng Gusti Allah
kanthi ngrepekaken KPJ angka 9 padhanipun setunggal dipun kidungaken kaping 2. Rama pangayoman kula. Sih sustyanipun Allah saestu nyoto ing gesangipun para umat kagunganipun. Sanadyan kathah nindakaken dosa lan piyawon, nanging menawi purun sami mratobat, Gusti Allah kepareng paring pangaksama. Kados pangandikanipun ingkang mekaten. Marga kabeh wong wis padha gawe dosa sarta koncatan kamulyaning Allah lan padha kabenerake kanthi lelahanan awis saka sih rahmate lumantar panebuse Sang Kristus Yesus. Mekaten siramatipun Gusti saking Gusti Allah. Pasamuan sami ngucapaken tentrem rahayu. Sumangga kita tanggapi siramatipun Gusti Allah menika kanthi sukurna lan jumeneng kita repekaken kidung pamuji, kidung pasamuan Jawi angka 1.200 padha ingkang angka 1. Kita sami tinimbalan.
Sumangga kita sami tumungkul ngaturaken pandonga wonten ing ngarsanipun Gusti. Kawula dherekaken. Duhiwa semban kawula ing minggu mirunggan menika kawula sami suwan marek wonten ing ngarsa paduka. Ngunjukaken pamusyukur awit saking sih kamiran paduka. Kawula sami pasamuan GKJ sesinode jangkep sang doso taun. Mekaten ugi lampahing gesang kawula inggih tansah tinuntun lan binerkahan saking paduka. Katitik ing wanci menika kawula saged sesarengan ngibadah kanthi kawontenan ingkang saestu wingahaken. Lan kepareng Duh Gusti kawula sami inggih nyuwun paduka rawuh jumeneng tengah kawula. Kepareng paduka paring sabda panuntun ingkang dados pepadhanging gesang kawula. Roh paduka inggih kepareng maguwon madangi manah kawula supados anggen kawula nampi wedharing sabda pangandika paduka saged kawula tampi kanthi prayogi. Ndadosaken kegiyataning gesang kawula. Wonten ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus, pandonga menika kawula njukaken. Amin. Pasamuanipun Gusti ingkang kinasih, waosan sabda pangandikanipun Gusti ing wanci menika kapedhetaken saking Markus babipun 1 ayat 9 dumugi kang 11, kalajengaken 1 Petrus bab 3 ayat 18 dumugi 21. Ingkang mekaten suraosipun, nalika samono Gusti Yesus rawuh saka ing kutha Nazaret ing tanah Galilea lan banjur dibaptis dening Nabi Yohanes ana ing Bengawan Yarden. Bareng panjenengane mentas saka ing banyu banjur mirsa langit yak sarta roh apindo manuk dara tumedhak ing panjenengane. Nuli ana swara saka ing swarga kang kaprungu mangkene, "Sira iku putra kang sun tresnani kang dadi keparenging penggalih ingsun." Sawise iku Gusti Yesus dumadakan katuntun dening Roh menyang ing ora-ora samun. Ana ing kono suwene 40 dina kagodha dening iblis. Panjenengane lerep ana ing satengahing sato alas sarta diladosi dening para malaikat. Bareng Nabi Yohanes wis kacepeng, Gusti Yesus rawuh ing tanah Galilea. Nggelarake Injil Allah pangandikane, "Iki wis tekan ing titi mangsane. Kratoning Allah wis cedhak, padha mratobato lan pracaya marang Injil." Waosan kalajengaken 1 Petrus babipun 3 ayat 18 dumugi 21. Sabab Gusti Yesus Kristus uga wis nglampahi seda sepisan marga dosa kita kabeh. Panjenengane kang tanpa kaluputan kanggo wong-wong kang kaluputan, supaya kita padha bisa kasuwanake marang ing ngarsaning Allah. Panjenengane kasedanan mungguh ing kadagingan, nanging kagesangake mungguh ing roh. Sarta ing sajroning roh iku uga panjenengane tedhak ngundangake Injil marang para roh kang ana pakunjaran, yaiku marang roh-rohe para wong kang ing biyen nalika jamane Nabi Nuh padha ora mbangun miturut marang Gusti Allah. Rikala Gusti Allah tetep ngantos-antos kelawan sabar ing kalane Nabi Nuh lagi yasa prau kang mung diungseni wong sethithik, yaiku
wong 8 kang kapitulungan bisa oncat saka ing banjir. Samono uga kowe saiki ya padha kapitulungan kelawan ibarating lelakon mau, yaiku baptis kang ora ateges ngresiki regeting badan nanging minangka panyuwun marang Gusti Allah supaya kaparingana rumangsaning ati kang becik marga saka wunguning Gusti Yesus Kristus kang lenggah ing tengening Allah sawise semengko menyang ing swarga, sawise saking malaikat para panguwasa sarta para pamisesa ditelokake marang panjenengane mekaten pamaosing sabda pangandikanipun Gusti. Ingkang rahayu inggih saben tiyang ingkang midhangetaken lan ngestokaken dawuhipun Gusti. Hosiana. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Salam. Saestu mingahaken kawula saking tlatah Sragen inggih saking GKJ Sidomulyo Sragen kepareng sesarengan ibadah kalian sedaya warganing pasamuan ing GKJ Wonosari Gunung Kidul. Awit kita sami bingah-bingah pasamuan kula lan panjenengan sesinode jangkep 9 taun. Pasamuan ingkang kinasih kita inggih sampun lumebet wonten ing mangsa prapaskah ingkang angka 1. Lan ing minggu menika kita ugi kaengetaken malih supados ningali utawi naliti kawontenaning gesang kula lan panjenengan sami minangka penderekipun Gusti Yesus Kristus. Punapa kula lan panjenengan sampun gesang manut tuladananipun Gusti Yesus Kristus kanthi tumemen. Punapa kita purun bikak manah lan masrahaken diri supados Gusti Yesus dados ambekaning gesang, dados greget wonten ing gesang kula lan panjenengan sami. Mila wekdal prapaskah setunggal menika saestu dados wekdal tumrap kula lan panjenengan sami kangge naliti lan mawas diri jumbuh kalian pangandikanipun Gusti utawi jejer pangibadah darbe pangajeng-ajeng ing prasetyaning Allah. Ngrembak bab janji menika kula panjenengan lajeng kemutan ing wekdal wonten sederek kita ingkang binerkahan lumebet ing gesanging bebrayatan utawi kemutan wontenipun pengantin. Ing mriku dipun pratelaken kados pundi prasetyanipun pengantin sekalian menika. Anggenipun badhe gesang bebrayatan. Mratelaken prasetyanipun badhe setya tuhu ing sedaya kawontenan
ngantos dumugi Gusti nimbali. Prasetyo ingkang saestu endah, mulya lan menika inggih saestu sae sanget. Nanging sasampunipun meratelaken prasetyanipun lumebet ing gesanging bebrayatan setunggal taun, gangsal taun, tentu sampun badhe ngadepi panggoda pacoban kawontenan ingkang maneka warni. Mindak taun boten saya mindak suda, mlampah ngantos dumugi 10 taun, 20 taun, ngantos 30 taun. Kawontenan gesang menika saya mawarni-warni ingkang nggodha dhateng prasetyan ingkang dipun pratelakaken ing tengahing pasamuan nggih wonten ing ngarsanipun Gusti badhe gesang setya tuhu ing salebeting bingah menapa dene ing salebeting sisah. Kula angkat topi kanggenipun Bapak Ibu kasepuhan ingkang ngantos setya tuhu 50 taun anggenipun bebrayatan. Menika saya ngetingalaken anggenipun gesang menika saged dados tulodo kangge para kaneman kangge kula lan sedayanipun. Awit ing mriku kasetyan menika saestu lestantun ngantos dumugi ing yuswa sepuh. Ngantos saestu saged kawujud dumugi ing Gusti nimbali gesang kula panjenengan sami. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, mekaten ugi menawi kita gatosaken saking sabda pangandikanipun Gusti wonten ing Injil Markus. Ayat 9 dumugi gangsal 11 inggih nelakaken kados pundi Gusti Yesus nampi pratandaning baptis ingkang kaladosaken dening Yohanes Pembaptis. Pratandha baptis ingkang dipun tampi Gusti Yesus menika boten awit Gusti Yesus menika mratobat nggadahi kalepatan betahaken kawilujengan. Boten ateges Yesus menika langkung asor tinimbang Yohanes Pembaptis. Boten. Malah Gusti Yesus menika langkung inggil awit Gusti Yesus menika inggih ingkang nyepeng pangwaos ing swarga lan ing bumi. Nah ingkang menapa Gusti Yesus inggih kedah nampi pratandaning baptis saking Yohanes Pembaptis. Menika kangge nelakaken bilih Gusti Yesus menika saestu putranipun Allah ingkang dipun utus dening Gusti Allah saperlu nebus dosanipun manungsa. Saperlu dados juru wilujeng, milujengaken jagat, milujengaken manungsa. Dados pratandaning baptis ingkang dipun tampi dening Gusti Yesus benten kaliyan ingkang kula lan panjenengan sami tampeni. Bilih pratandaning baptis ingkang dipun tampi dening Gusti Yesus menika ngekahaken bilih Yesus menika Allah ingkang manjalma dados manungsa, saperlu nebus dosanipun manungsa, babar karahayon kawilujengan dhateng manungsa. Nanging kanggene kula lan panjenengan pratandaning baptis menika inggih ngekahaken bilih kula lan panjenengan menika dados putra-putranipun Allah, dados umat kagunganipun Gusti Allah, umat ingkang nampi karahayon awit dipun tebus dening Gusti Yesus. Nanging kula lan panjenengan inggih kedah mratobat. Awit
kula lan panjenengan menika manungsa ingkang dosa kathah kekirangan lan kalepatanipun. Menika ingkang pratandha baptis kangge kula lan panjenengan sami. Nanging sasampunipun kula panjenengan nampi pratandaning baptis, nampi karahayon kawilujengan saking Gusti Allah, boten ateges gesangipun manungsa, gesang kula lan panjenengan, gesangipun para pitados, gesangipun pasamuan gereja-gereja Kristen Jawa sesinode uwal saking sawerning karibetan mawarni-warni pacoban panggoda wonten ing gesang menika. Gusti Yesus sasampunipun nampi pratandaning baptis ugi nampi panggoda saking iblis. Ing ora-ora samun anggenipun Gusti Yesus siam nyawisaken diri kangge lelados wonten ing pakaryanipun Allah. Menika inggih nampi pacoban ingkang awrat saking panggodanipun iblis. Menawi manungsa menika luwe limrahipun lajeng terganggu pemikiranipun. Boten stabil, gampil nesu. Kala mansanipun inggih lajeng kepengin ngunjuk, kepengin dahar ingkang eco ning kok boten saged awit luwe siam. Dados nembe siam kemawon inggih sampun awrat. Nanging Gusti Yesus mboten namung siam kemawon ingkang dados perkawis ingkang awrat, nanging ugi tasih kagodha dening iblis ingkang saestu awrat sanget. Nanging sedaya menika dipun lampahi dening Gusti Yesus kanthi pitados bilih Allah Sang Rama mboten badhe negaken. Lan menapa ingkang dipun tindakaken temtu badhe ndatengaken karahayon kados ingkang dipun kersaken dening Allah Sang Rama. Mekaten ugi kangge kula lan panjenengan. Sasampunipun kula panjenengan nampi pratandaning baptis, gesang kula panjenengan inggih kedah ngadepi kawontenan jagat ingkang mawarni-warni menika. Inggih wontenipun panggoda, wontenipun tantangan ingkang wonten ing ajeng kula lan panjenengan sami. Menapa malih ing mangsa menika kula panjenengan gesang wonten ing mangsa pagebluk virus COVID-19. Kawontenanipun gesang menika saya awrat. Tantanganing kawontenanipun pasamuanipun Gusti inggih saya awrat. Raos pasederekan patunggilan inggih nampi panggoda pacoban ingkang awrat awit kita inggih kedah jaga jarak. Mboten dipun keparengaken kathah mobilitas napa malih kumpul. Raos patunggilan minangka pasamuanipun Gusti menika inggih ngadepi pacoban ingkang awrat. Mila jejer ambal warsa pasamuan Sinode GKJ ingkang kaping sang dosa menika bersekutu tanpa bertemu. Kados ing wekdal menika pasamuan GKJ Sidomulyo saged sesarengan kalian pasamuan GKJ Wonosari saged tetunggilan nanging boten bertemu tatap muka. Nah, ing pangibadah menika kula panjenengan saged ngraosaken anggen kita sami mangabekti wonten ing ngarsanipun Gusti. Pasamuan ingkang dipun kasihi dening Gusti Yesus Kristus. Panggoda pacoban menika badhe kula panjenengan adepi ing kawontenaning gesang. Nanging kita sami inggih ngrumaosi gesang kula panjenengan menika ringkih. Kathah kekirangan kalepatan ingkang kelampahan wonten ing gesang kula panjenengan sami. Gesangipun manungsa menika pancen kasebat dening juru mazmur dawah ning inggih enggal tangi gumregah. Dawah enggal tangi malih gumregah kangge nglajengaken
timbalanipun Gusti wonten ing gesang. Kados ugi ingkang dipun pratilaken wonten ing waosan ing seratipun Rasul Petrus ingkang kostunggal inggih dipun ngendikaken, awit kula panjenengan menika sampun dipun tebus dening Gusti Yesus, sampun dipun wilujengaken dening Gusti Yesus. Kados pundi kawontenanipun kula panjenengan kedah tansah gesang wonten ing kasucen, kedah gesang wonten ing salebeting katresnan, kedah gesang wonten ing salebeting pakaryanipun Gusti Allah, martosaken Injilipun Gusti Allah. Pancen menika boten enteng. Kawontenan menika awrat. Saya menika kita tindaken ing pribadi brayat kula panjenengan, ugi wonten ing pasamuan GKJ Wonosari, mekaten ugi wonten ing GKJ Sidomulyo Sragen. Ugi mirungganipun wonten ing pasamuan-pasamuan GKJ sesinode. Menapa pasamuan-pasamuan GKJ sesinode saged bertahan ngadepi kawontenaning gesang wonten ing pagebluk virus COVID-19 menika. Punapa raos pasederekan patunggilan menika badhe saya kiyat, menapa malah badhe saya susut. Mekaten ugi pangabekti kula panjenengan ing satengahing pagebluk virus COVID menika. Punapa menika inggih saya ngiyataken anggen kita sami caket kalian Gusti, tetunggilan kalian Gusti. Menapa kawontenan pagebluk menika saya nebihaken gesang kula kalian Gusti Allah. Awit saking menika, ing salebeting karingkian ingkang kados mekaten, sumangga kita sami nyuwun wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun saged unggul saking sawernining panguwasipun panggodha, pacoban inggih panguwasipun iblis. Malah ingkang sampun wungu, ingkang sampun nyepeng panguwas ing swarga lan ing bumi. Menika ingkang dados pangungsening gesang kula panjenengan langkung-langkung ing kawontenan ingkang awrat awit wontenipun panggodha lan pacoban ingkang ageng menika. Mila menika sumangga ing kawontenan ingkang kados mekaten sampun ngantos iman kapitadosan kita. Pasederekan kula panjenengan kasucening gesang menika saya susut wonten ing gesang kula panjenengan. Kedah tansah karimat kagiyataken kangge martosaken Injilipun Gusti. Gusti berkahi kula panjenengan sami. Kepareng kula ngaturaken sugeng ambal warsa sang dosa taun ing pasamuan GKJ lan ugi mirungganipun dhateng pasamuan ing GKJ Wonosari. Nuwun Gusti berkahi. Monggo kita sami rumesep wonten ing wekdal ning kawiwitan. Wekdal ning cekap. Bapak Ibu lan para sedherek kita sami ngaturaken pandonga syukur lan syafaat wonten ing ngarsanipun Gusti. Kawula dherekaken. Duh Yewah ingkang murbeng jagat dalasaesinipun. Paduka ingkang kawula tepang kawula bekteni wonten ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus. Puji syukur kunjuk wonten ing ngarsa paduka Duh Pangeran. Dene kawula pasamuan paduka GKJ Wonosari saged sesarengan kalian pasamuan GKJ Sidomulyo Sragen. Anggenipun mujudaken pasederekan patunggilan ing sinode GKJ ingkang ing wekdal menika sami mahargya ambal warsa ingkang kaping
sangang doso. Saestu menawi kawula sami ngetang berkah ingkang paduka luberaken ageng sanget. Awit saking menika Duh Gusti, mugi kawula sami paduka wuhaken roh ing kawicaksanan supados anggen kawula sami ngadepi mawarni-warni pacobaning gesang, ngadepi kawontenan pagebluk virus COVID-19 ingkang bekto swasana ingkang angel awrat. Nanging kawula pitados inggih wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula sami badhe paduka kiyataken lan paduka inggih badhe ngagem gesang kawula dados sarana Injil paduka menika kawartosaken. Sae lumantar pagesanganipun sedaya warganing pasamuan, lumantar ing pasamuan paduka ing GKJ Wonosari, ing GKJ Sidomulyo, sumrambahipun inggih wonten ing pasamuan-pasamuan sesinode GKJ. Mila kepareng Duh Gusti kawula inggih masrahaken pradataning pasamuan inggih pandito, bini sepuh lan diaken. Anggenipun ngemban timbalan paduka madeg dados abdi paduka. Lelados ing tengahing pasamuan inggih paduka paringi roh ing kasetyan, keuletan lan kreativitas supados anggenipun ngemong sedaya warganing pasaman menika saestu saged saya ngiyataken lan dados berkah wonten ing peladosanipun. Rama kasuwargan, kawula sami inggih nyuwun pitulungan saking paduka anggenipun pasamuan-pasamuan paduka sesinode GKJ ngemban timbalan paduka ngrimat sedaya karahayon peparing paduka saha martosaken Injil paduka ing kawontenan ingkang awrat menika inggih tetep dados saged kaleksanan dados berkah wonten ing sakiwa tengen inggih wonten ing masyarakat bangsa lan negari kawula. Langkung-langkung Duh Gusti dhateng sedherek kawula ingkang nandhang sakit karana pagebluk virus COVID-19 menika. Kawula inggih nyuwun roh ing panglipuran saking paduka kangge ngiyataken lan ugi asta paduka ingkang kebak pangwaos menika nyingkiraken saurining pagebluk menika saking badanipun ugi saking kawontenan masyarakat bangsa lan negari kawula. Para pemerintahanipun bangsa negari kawula wiwit presiden ngantos dumugi ing kelurahan lan desa inggih paduka agem dados abdi paduka kangge nglantaraken katentreman, kesarasan saha kesainan wonten ing gesanging masyarakat bangsa lan negari kawula menika. Duh Gusti, kawula sami inggih masrahaken dhateng pradataning pasamuan anggenipun ngemban timbalan paduka wonten ing tengah-tengahing pasamuan inggih paduka paringi kesehatan, paduka paringi kekendelan anggenipun martosaken Injil paduka. Sae wonten ing gesangipun ugi wonten ing peladosan sesarengan kalian sedaya warganing pasamuan paduka. Duh Gusti, sedaya menika namung kalunjukaken wonten ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan kaaturan jumeneng. Sesarengan kalian umatipun Gusti Allah, sumangga kita nganyaraken kapitadosan kita kanthi ngucapaken pangaken pitados rasuli sesarengan. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabobotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken
tumedak dhateng ing telung palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengko dhateng ing swarga. Pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta watin inggih patunggilanipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan kang kinasihani Gusti Yesus Kristus, sumangga kita saos syukur kanthi ngaturaken pisungsung ingkang kita dasaraken wonten ing Rom bab 12 ayat 1 ingkang mratelaken mekaten. Kang iku para sedulur, marga saka sih kamirane Gusti Allah, aku pitutur marang kowe. Padha nyaosna badanmu minangka kurban kang urip lan suci, sarta kang dadi keparinge Gusti Allah, yaiku pangibadahmu kang sejati. Semoga kita aturaken pisungsung kita dhateng ngarsanipun Gusti Allah, kanthi kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi 173, Marada aturna pisungsungmu.
Pasaman katuran jumeneng. Sumangga kita aturaken pisungsung kita wonten ing pandonga kalodherekaken. Dola Rama kawula kasuwargan, alamo asih mirmo, ala ingkang dados sandadan gesang tuing pitulungan kawula, ingkang kawula tepang kawula beteni wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Pamuji panusyukur tansah kunjuk ing ngarsa paduka Duh Gusti, awit pangrimat paduka wonten saurting gesang kawula. Ing jang kabingan menika, paduka paring sabda pandika ingkang paring kekiyatan. Inggih dilah kagem suku kawula lumampah wonten ing gesang kawula ing padintenan. Mugi kawula kasagetaken nindakaken sabda pangandika paduka Duh Gusti, temakala pantes nebat putra-putra kagungan paduka. Ing jang kabingan menika paduka sang ngeparangan kawula sami ngaturaken pisungsung wonten ing ngarsa paduka. Kala nglenggana Duh Gusti, pisungsung kawula menika boten pojo-pojo timbang kalian berkah paduka ingkang lumeber wonten ing gesang kawula. Senajan alit mugi paduka berkah paduka sucikaken. Temah menika dados sarana njembaraken kraton paduka. Inggih nyekapi kabetaning pasamuan paduka wonten ing Kaji Wonosari mriki. Mugi sanes wekdal paduka mucal kawula sami. Supados kawula saged misungsungaken ingkang trep jumbo kaliyan berkah paduka ingkang lumeber wonten ing gesang kawula. Mugi kawula nggih paduka paringaken misungsungaken jiwa raga kawula. Minangka pisungsung ingkang gesang sokarnan wonten ing ngarsa paduka. Dola Rama kawula kasuwargan, kula nggih masrahaken pradataning pasamuan ingkang ngrimat ngobetaken pisungsung menika. Paduka paringi berkah kawicaksanan. Tema ingkang dipun tindakaken namung kagem kaluhuran asma paduka. Dola Rama kawula kasuwargan, kula nggih nglenggana anggen kawula atur pisungsung menika kathah dosa klepatan paduka kersa paring pangapunten. Sramane kawula nggih badhe makaraken papan menika. Wangsul demi papan kawula piyambak-piyambak, kalau nyuwun panuntun pangrimat paduka, tematan samanggih kawilujengan. Kalau pasrahaken gesang kawula sawetahipun wonten ing asta pangaos paduka. Mugi roh suci kagungan paduka tansah nuntun lampah gesang kawula. Kalau badhe mungkasi pandonga kawula menika, kalian pandonga kang paduka ucalaken dumateng kawula, nggih pandonga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga. Asma paduka mikasucikaken, kraton paduka mugi rawuh. Karso paduka mikelampahan wonten bumi kados dina wonten swarga. Kalau mikaparing arji kala sak cekapipun dinten menika. So paduka ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula ngapunten ing tetiang ingkang kelepatan dumateng kawula. Menapa dene kalau mugi samantos katandha kedhateng panggoda. Nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka kangguan kraton saha sesa, tuwin kamulyan langgeng salami laminipun. Amin. Semoga sami nilaraken dalam pamujan pangibadah kita menika kanthi suka bingah sami sumanggem ngestuaken dawuhipun Allah. Kita tampeni berkahipun Gusti. Pangeran yuwah maringi berkah dateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran yuwah nyunaraken cahyaning wedanipun dateng panjenengan lan maringi si rahmat. Pangeran yuwah nungkulaken wedanipun dateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin.
Bapak Ibu sederek lan lare-lare kinasih, pangibadah minggu wanci menika sampun paripurna. Kula panjenengan sami pinanggih malih ing ibadah minggu 28 Februari 2021 kawiwitan tabuh 8. Pradataning pasamuan GKJ Wonosari Gunung Kidul ngaturaken agenging matur nuwun awit peladosanipun wonten ngarsanipun Pendeta Dr. Andes Eli Subagyo saha pradata lan pasamuan GKJ Sidomulyo Sragen. Matur nuwun, rahayu ingkang sami pinanggih.